nangis sajroning atiku. Areng yuk saya ngagem jilbab, wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya mak. Aja ngaten to mak cangi yulimbo, aku grogi, jujur banget aku grogi, mau joget grogi hadir di antara para hadirin, para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku, kula grogi wangun apa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu, menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nun sewu jenengan ngerti, langit biru nih kok iya gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah, namun ketika jenengan ini ngangge kudung gitu iya, hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Isu to Pak Cahyon, panjenengan tadi lo udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lo, ampun ngantuk. Bu Kesi biasane lek iki jam pira meh tengah rolas biasane okay. Ngantuk wisan yaene gitu. Bu ngapunten lo Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu, dikira aku mau gitu lo, padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Tapi kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika, namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku enggak enak, Bu. Bu Kesi, Bu Kesi. Dalam nyapo, nyapo, nyapo. Anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku iki kok is apal to. Angger cah loro ketemu. Mesti suasanane ngene iki. Kripon nggih Bu, niku ngaten niku. Suasanane iki secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola, saya cuma nonton secara digital. Lajeng jarang ketemu, kalau pas ketemu tuh nyambung dhewe gitu. Iya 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 iya. Pancen aku ramah itu Elisa. Waiting tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting tresen
Ya iya. Jalanten saking kelenten opo? Waiting treason because margi kulinten. Nah. Witing tresno mergo saka kulino. Oh. Yen awakmu mung sak peling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine goglos, semono uga ya sinden. Mulut mau tak weling sore, ujiane telung perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyongko loro-loro. Ne apa kuat tetep tresno siji? Ayo dipercaya. Kowe iki yo ana sing ngono. Aku. Rendu-rendu diwangi ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku enggak enak gitu loh. Ini lho Mbak, nuwun sewu, ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Riyen kok Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia, Adam kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lan delalah anggene omah-omah iki putrane iki mesti dampit. Lanang wedok, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen iki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhirnya akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah, sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kowe, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arek intermeso. Iki yen aku ora nyuwun preso, nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki, Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Nah, jenengan sebagai kiai, Mbah. Jenengan itu sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun sampai enten itu. Eh, betul. Saya mereka, juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya, Bu. Ngomong rasa. Kosek. Apa aja di Elisa. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim iki kiai kok iso kok bengok terus koyo ngono iki lho. Mbah lho iki diajeni karo santri-santrine lho. Adek kudu ngaturi Mbah Hasim. Nggih, Mbah Hasim. Aku pokoke ora marem nek Mbah Hasim tindak mriki, Mbah. Harus memberikan dukungan. Jenenge hawa nggih, Bu. Dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora di apa diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya, Bu. Iya. Kita akan tak omongi Mbah Hasim iki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenengane pun kondang, pun sugih sukses. Bojone yo sitok kurang. Pokoke aku ora trimo lek Mbah Hasim ro tindak mriki arep tak klarifikasi, Mbah. Ayo Mbah tidak kula parani lho Mbah lek teng kersa. Luar biasa kersa lho. Ayo Mbah, nuwun Mbah. Dewa terata wantae ya mungune endro. Tenengkang tanpa pindan was kasunyatan bareng di sanding sinden loro sing do geger perkara bojo aku arep nangne ya rada bingung wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Alek Glembok Solo nggih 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 wis to digdaya wanita cerewet to kaya ngapa lek di Glembok manut Mas Cahya. Nggih dadi mulane lek niki wau do geger-gegeran perkara bojo loro niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lelagon. Heeh. Lek bojo loro kan ra patek meneng wong siji gedine kaya ngono mos arep mbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sik jenengan kuwi aku ora ngewangi jenengan. Okay. Tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Wes kasunya tak mari aku wis kadung hoping ini repot. Nggih. Okay. Lah wingi jenengan kok WA kula enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwo. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngristui ngono. Aku ya rada ora wani. Mbah Hasim nyuwun sewu, Mbah. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged to ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, loro-loro. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang
hitungan ini ku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci ini ku pripun menawi wong lanang ini ku poligami ini ku disahkan apa mboten ben hati ku layam tekan ngomah mungkin kalau mboten tukaran mbah sak dereng itu nyumpang mboten ingkang tanpa pepindan mergo wong lanang wikridon induweni gragas tapi kasunyatan lek okeh raiso nangani fawahida cukup si jahe beh lagi oh, cukup setungkal lagi ini enak dalang di gragas-gragas ini rungok no aku yo lagi iki jenenge kiai tiunggah nih wong ingat jasku ini tak cepot nangkono mas Cahyo mergo atuh melaku nih nggih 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 sampun terang niki berarti satu sampun untuk selamanya nggih wah ngeten Mbak Arsa nggih mulane jenengan lek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah nggone Pak Dasar kae luwih api mriko mawon nggih iya daripada rene kok nembung rapat tak kepenake nggih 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 Mbak Sempah kula pun marem padyang nggih terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padang cerah sampun mundi dawuh panjenengan Masim, aku yo sik lagi iki. Iya iso tukar. Jenengan kok iso manut mawon to. Mosok kiai bengoki lho. Lah mosok kiai kondang. Lah nek jenengan kiai kondang mosok kalah karo sindian lah. Sik Mas Oyok, tak kirimi aku sik nang Mertiun sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Lah tepok kene bae digarap karo bojomu Mas Oyok. Nggih. Iki lho aku ora tegel, iki kok aku muleh yo ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa inggih. Sakniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Oh, ngeten. Nggih. Lah aku ki seneng aku. Napa wong aku yo ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Aja to, Pak. Kuwi malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene be dadi mak comblang ya. Penonton-penonton iki mbah sing rambuté putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Oyok, hobiku niku selendang biru Mas Oyok. Selendang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih, no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Aku mergo pleke karo kene. Oh, nggih. Okay. Oh, karo kene wae. Jenengan kalih kalih anu Bugesi pleke. Duet. Iya, maksudé kok duet ora lho. Gue aja ngejak duet aku. Duet aku ki penyanyi dangdut masalahe ngono. Polane sak durung ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko ngoten. Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Bahayae lucu tenan, bahayae kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim lho wi luar biasa. Sadere nyuwun pamungten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih nggih Mbah. Nggih. Merga kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih kula nggih badhe ngombe susu nggih. Iki lho ditawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak. Mbah nuwun nggih pangestunipun Mbah Sen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik Bekasi neng kono karo Mbak Elisa. Nduduke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Sendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, padahal kita rukun ya El ya. Sing biru songo, ayo. Kita itu karena sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu. Lah we mancing-mancing kae sing tenan. Ning aku bareng tak rasa-rasa kae ya. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa, Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lho El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane ya kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku ya seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisuwi terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon. Ya ben to. Ya Mas Dwi, ya selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarané Sukesi dan juga Elisa. Yeay. Rukun ta. Lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen yang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan. Wi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasi mboten. Niki cuma cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik-adik sayangku. Iya, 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 iya. Iya, maduku. Iya. Mangga, selendang biru Mas Dwi. Atur Mbak Hasim, mangga sing laras punjo kopi Mbak. Berdua mawon yo.
Apa aku nyadari yang tuwean ora gelembok wae jan luar biasa ya. Amung. Baru kita mangan ayo. Ngono iki kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Ayo gregel-gregel. Ngenaki hati. Setiamu kor selin apik ya Mak Mbak Lisa. Heeh, ning sik apik Bu Kesi tetepan. Nggih, Non. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah. Alah. Selendang. Selendang biru. Biru. Hemong. Dek. Mayu
aku tinggalkan ini rumah saku jari kok teles diwi toh. Ampun Doro. Teles sih mau gitu bareng ngingkruan bawa gimana teles menolong gak perlak aku. Baten setiamu kor selendang biru gropak sing kenceng Mbak Lisa yuk tetep ono janjimu selendang biru. Ya. Nggih, Bu Gesi, nggih. Cawuh malih Pak Cahya. Nggih, no. Nggih, menapa? Pak dasar kala wau ngersakaken Sri Huning. Oh, Sri Huning. Oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dem ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 5 500. Niku wonten tulisane ngate? Nggih, Estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500, kula tampi nggih, Pak. Pak dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur sembah nuwun. Niki kula salim mboten? Salim nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Le karo piyai kakung le bekti nganti tujune ora roh ae. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Dalang itu juga guru. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendira Mbak aku ora ya. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Pak Dasar mengki ajeng duet kalih Mbak Tati mumpung kepanggih. Oh sampun. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Stop. Apa neh? Stop. Lho Pak Dasar kan piyayine halus lembut. Nggih. Yeah. Yeah. Dadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih, Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Yeah. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Umi juga salim. Nggih, malah niku lek anu ngambung tangan kula nggih. Umi, Minong, Birgita. Sami kok Bu kula nggih salim biasa. Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Ayo. Lha pancen Elisa jarak kok asih senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah muga-muga ndang bar. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho ndang rabi ngono. Amin. Nek rabi jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulen. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ya. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku. Bawa Sri Huning napa langsung? Bawa no. Okay. 500 sok langsung ora. Sapa ngerti sulek ulang tahun SMA 1 sok wayangan. Oh nggih amin. Mugi-mugi nggih, Pak. Nggih. Putri kang sulistieng warni maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Surolawe yang bener Labuh Tresno Putra Kanjeng Sirolawe. Oh Putra Kanjeng Sirolawe. Orang ngerti ojo malu takon ngaruh aku. Oh ya nggih nyuwun perso Mas napa Pak Dalang Mas Dalang napa Pak Dalang Mas Dalang apa Pak Dalang bebet. Oh ya janganlah Pak Dalang nyuwun perso engkang banner niku pripun kula di bannerakan Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya jadi ini mau tak betulin betul nggih mboten napa-napa Putra Kanjeng Sirolawe.
kleru iki. Druk prang brung. Ayo. Druk prang kung pacana. Kara. Bebelo wira. Matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbika ke dalan Pak apa dari kira-kira 2 kilo 3 kilo niku pedagang sedanten. Okay. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Uh-huh. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu yang nggowo mic barang. Kula kuwi bintang tamune teko buka ke dalan. Wah, okay. Mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini. Matur sembah nuwun. Nggih, nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Napa? Ben perjalanan jenengan aman. Iki tekane aja bengi-bengi. Oh, nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh, bareng kalih padha. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten bisa liwat nggih to. Lah ya aku aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih, nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktunipun ngapunten, dados rada randat. Tur yo niki wau saking nganune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedoyo. Mbak mampir, tuku iki pentol, yo mampir. Mbak mancing riyen ana. Pentol. Iya itu, apa? Bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang akeh banget. Oh, kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntah kaya ana busi kuwi, ayo. Iso lancar nggih. Lancar, ayo. Dan wurung sri hune kuku mustikaning tuban nggih menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipundang tutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbak Yai Hasim. Nggih. Mangke Sri Huning sak rambahan langgam di lajengke pepeling. Pepeling. Nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Sri Huning mesti I'm
nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokun tadi, mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Amin. Saking kadang kula sepuh ing Klaten, Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Nggih, bareng monitor. Nggih. Monitor live streaming niki nggih kathah yang live streaming ya, Pak. Nge. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya, iki tumblek-blek ora sedeng. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali piyai-piyai saged menikmati wayang dari manapun tempat, disambi karo ngono ya iso, disambi karo turu ya iso, disambi karo ning sawah ya iso, bebas. Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk. Besok ya bisa. Nggih, sip. Katresnane wiratmanya Para
Mbak Lisa sakit istirahat sebentar. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo monggo Mbak Tatin, monggo mriki kula entosi. Penonton wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki. Matin titot. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah aku nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu lho. Ya jen mripate ngene iki mosok kan merem. Iya, nggih. Nika suwe mboten petuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu njenengan. Njenengan langge sehat mawon. Nggih, alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih, tasik masa ya arep piye? Ya tasik ngono tetak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasik Bukesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mripik kancaku bareng. Sampe ora ngerti. Gimik drama di dalam pertunjukan ning ngoten niku. Witing tresno jalanan mau piye bahasane bokeh si witing tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedak ngene? Wah. Jenengan kulina bareng cedak gawedi Pak. Rasah dicedake ya jan gedhi. Jenengan kulina ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku iki duwe iman Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah oh, sengit karo telek tak dulite ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit dulit apa ora. Gur lek pancen sengit dulit lek pancen seneng ora usah dulit langsung ngono ae lah aku kuwi malah ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba. Nggih, kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih, Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Al. Albib. Albab, Albib. Labib, Nur. Jenengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru iki bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung jawab. Mau kan jenengan ana meni kulup-kulup mah lho. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nganggo helm saiki dadi nganggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor? Ora. Kuwi omong teko ndi-ndi. Ya maksude dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra isin. Lah ngapa? Lah kowe karo
mbokmu karo marang tuamu guala. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo ketaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Aduh. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono, ono ki wis berarti wis saking jontonge saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki tok iki anu Pak Arbae lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Lah pentina dikoroki muni kono aja karo Elisa ya panggah kewingi karo Elisa anggar anu gawe. Sik sik aku ora entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu kena kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Ah, enggak level. Hah? Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo masa gulat ya. Masa arep sumo ayo. Janganlah. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto. Ya ini lenggah. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie engko gek kirim ke aku. Lha Pak Kepala Sekolah ngendika ngono? Iji, basan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Iji, menika ya Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak dudui WA. Ayo, soale WA-ne Pak Dasar niku pun mlebu WA-ne kula. Eh. Dadi WA-ne pesene ta pesene? WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne ku. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare di-chat. Chat. Di maksud e iki nek apa to bahasa liyane, Cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dicet kok ora ini dicet ngono piye maksud e? Oh iya. Ya enggak lah. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih, mau mungale anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocot e. Ojo kok tambah-tambahi dhewe. Lah pira? 500 ora. Pak, 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1500. Lah kula tombok no Pak ngoten niku jenengane malah tambah-tambahi sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Lho, amanah harus di apa jenenge dikekne tenan. Lah kowe urung nembang masa njaluk dhuwit. Lho, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosang ngono. Lho, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak, ora entuk meri karo Elisa. Iya, ngono kuwi. Oh, sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok ditep makane bincang malih mboten sah titip ke dalange Pak nggih langsung tenggen kula mawon nika iki ya wis rasa cerewet ta enten nyo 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 ora ya mbok kira mau 2 juta 2 juta denggelmu 500 lho 500 ya maji ro lu patnyo kok papat pira 5 lho sing jenenge ngene iki ngangge pajek rumah samu lho sik lho rumah sane dalange mak nggih apa nggih liwat-liwat tok lho gunamu mau pira nggo pajek ora 3 juta 300 tenan aku ora ngapusi iki lho tak delokke siji loro telu lho 300 pajeke 200 lah ya wis kompak kok sawe aja pinah kowe 500 lho kowe kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring kowe iki malah ora kono malah berarti aku ya kudu 5 yo 400 lho engko timbilen lho heh timbilen timbang timbilen laris. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndungakne aku. Lah kok dadi pamrah tak nehne kowe saka Pak Dasar. Ora mungkin. Duwite sapa? Pak Dasar. Lah kene ngapa? Nek liwat aku ki mau. Tak kur liwat kowe ra usah ndungakke. Wah. Kuwi nggih tuku panganan muga-muga dadi udun. Udun ngarep dicetet e mari. Pinetet aku ya. Eh, mongko nek wudun ki biasane nangon konoan ki? Eh? Arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bekasi ya. Walah. Bekasi, Bekasi jenengan ki kok ya purun. Sesek omonganmu ra penak kok ya purun. Aku ki lumayan ganteng kok ya purun. Lumayan. Arumu.
Iya. Masa ya lumayan. Lah iya ngono kok iso kok ya purun. Aku wis serasi karo Bu Kesi. Serasi piye wong bendina disakiti hatine kok. Heh? Bendina dilarani. Ini hanya fragmen. Takonno Bu Kesi. Bu Kesi sik. Bu Kesi sam Bu Kesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline lek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Wis randi golok. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orang yang dilihat kok ngarepan ki ora nesu ki tok ne ra anu ra iso dibedakke. Ning hati orang itu enggak tahu lho tersakiti atau tidak. Ya tak empet tak ndem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ra Pak Heru. Oh itu tekan dindi lho. Ih rungokna. Wis ora samangan aneh-aneh, ta nembang e. Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Kagem bawa mboten, Mak. Oh, langsung mantuk 500 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa-bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya dinding iki, Mas. Ah iya. Najan wujud temong paksi. Le omongan galak bareng nembang yo halus. Masine yo halus bocah. Aku ki galak karo ora iki tergantung mungsuhe. Lah aku yo halus kok yo. Masa sih? Loh, Dora percaya penonton ini dalangnya halus. Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki malian. Wis remuk bengi iki aku ora wis. Nano. Wis aku kudu remuk lho. Peh, wis berat iki. Sujar iki kok iso banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Saniki. Saiki apa ki Pedang Kuning. Ha iya ngruwat ya aja turu ya. Ana tulise akeh men to ha ya. Asmarandana. Asmara iki gandrung, dana iki weweh. Kaya dene Pak Arbak anggene weweh katresnan mujudi pagelaran kang nghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan, ayo. Kenapa? Orang dukung aku ya, dek. Harus nyalon kok, kira. Ya, Tin? Iya. Ayo nembang kok, yuk. Iya. Wasewinggen gelar lana. Podang jenar. Metatin. Kula. Sawangen ke. Pak dasar iki sampean di syuting nggih HP ke lho. Mengke. Ajeng ki napa lho Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Nggih sangu bubuk. Ora sesuk ki disetel ning sekolah ning nggih napa ya videotron ke lho ora. Tidurnya karo siswan, inilah sinden favoritku. Iyalah. Rado rono men rado ketok karo. Oh nggih, tadi mriki, Pak. Mengke ketok gedhem, Pak. Nanu. Ibu bunga ing so dadi tombo
Si, ini adalah sinden-sinden maskot warga Laras ya ki almarhum Ki Seno Nugroho. Sing melejit ya loro iki. Nggih, nggih. Bu anu, seneng ya Mbak dilalah nggih Pak Seno memunculkan dilalah kita berdua seko sinden terus saiki ya iso srawung karo pertunjukan wayang pirang-pirang dalang berbagai macam dalang iso srawung karo Wiyoga Sinden ngendi papan niku saya bersyukur sekali karena almarhum Ki Seno Nugroho. Alhamdulillah neng niki wae nggih kula sempat merebus milih nangis. Wis kelingan terus ya. Iya, mesti pertunjukan seperti ini aku kangen gitu lho Mbak. Apa Mas? Mas kangen mas karena kita kan sekarang jadi ngisi kayak kok, gini kok gitu. Kangen pong ben-bengi sampean tanggapan kok kangen. Maksudnya gini lho. Benceto. Anu tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh. Terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno, Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya. Terus pengen duduk di sini ngerasake kaya mbiyen meneh ngenten lho. Nek saiki wayangan, terus omong-omongan, terus jajan, terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan gawa rene. Itu ngemil. Membuat kita kangen. Kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap meke wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek arep mangan ya kosek bar iki arep metu harapan iki sa. Langsung iki celeke sithik lah nah, gitu. Kangen seperti itu suasana yeah. Seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Seno terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya nangis ki maksudmu apa bayaranmu kurang apa? Sing jujur ya. Lek nangis mergo dasar enek ben dibuwi kok. Mergo sawerane iki kurang nangis. Enggak. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup buntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nanti saat ini cah nom-nom teng YouTube nih udah seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Seno Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Seno Nugroho. Allahumma. Amin. Nggih. Wes saiki iki lho. Jeneng kowe ora nangis ae, sawerane nyok 200 lho. Bajeng loncat nggih. Saestu to iki. Nggih, iki saka owner audio. Setia. Siap. Mau tak kowe? Ya gelem. Gayane lewa-lewa. Ora le. Aku paham omahmu adoh dhewe. Terus. Ha ya aku ndek ning bandara, masalah iki Kulon Progo iki Sentul. Wah, tatin berarti lek ngetani adoh tenan nek ngono. Nggih, tebih nggih niki nek tem mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Hah? Kok cepet men? Ya? Itu mana cepet lho? Lewat tol. Lewat tengah. Lewat tol. Oh, kok lewat tol ya? Mau lewat tol. Oh iya. Nek biasanya 5 sampai 6 jam. Ya enggak mesti tergantung iki gaweke sik sa. Gaweke aku ngombo boleh. Nyuwun dibetakke nggih. Wedi aku nek ke wong kono. Nggih. Dadi gaweke Bu Kesi ku bablas kuwi engko. Kon mboten apa-apa, Bu. Mang nggih. Lho, adate kowe iki lek enek sawerane jan wule menyerang ora umum saiki apik men. Anu delok jam ora dasare aku ora kulino dadi wedi nek kulino ya tak ngono tenan mulane kerep-kerep ngejak kula mengke sawerane jenengan dadi ra dadi ana dhuwit nang kono ki ra bakal ana nang kono ki ngopo kowe iki nyapa tak iso urusane dhewe-dhewe ora apa-apa ngono kuwi kok ya ora dilebokke tas ngono dadi nek tak jupuk weruh ya wis dijatah dhewe ora pareng kaya ngono kuwi eh jenengan iki apa kurang sugih kurang. Oh ya wis. Ya wis PN kono PN. Ha iya. Wis iki kan biyen tak titeni jaman Pak Seno nanggre nek wong duwe, enek wong mampu duwe dhuwit ngopo tak mesti cerewet ngopo. Lho, kan itu haknya siapa yang menembang? Lho, sampean ora ngerti to, mau. 1500 kok Pak dasar. 500 dalang, 500 tatin, 500 Elisa. Kan pas sudah. Lah itu yang kemarin, Po. Hah? Yang kemarin apa yang mau? Ini baru saja. Oh, iya. Yang kemarin sudah aku masukkan ke kotak amal. Oh iya. Amal mana? Amal jariah no. Ya wis PN ra apa-apa aku ikhlas. Ya kudu ikhlas. Ya ceng jatahe dalange. Ngene lho awakmu ki kok ngomong ngene to mau apa wis ala lho jan ora tau ngejak awakmu yang ngertak WA di telepon Bu Kesi mboten saged. Lah jenengan oleh ngejaki ya mbok kira-kira jadwal kula sing selo ngoten lho. Lek selo tak seseli ya. Ayo. Alah ya, ra apa-apa dicoba-coba ya. Ayo, tak tes tak sebule sik ora ya. Kaya Mas Udin mau. Mas Udin ini, Mas perutmu ketok lho Mas. Nek gon sing nyelempit-nyelempit tuh Mbak tapi kakimu ya ketok lho Mas kakimu.
tutupi mas. Mengko nek ana sing ingin lho mas. Ngene lek lek Madangkara Mas Udin sing gampang, lek Wargolaras lek Mas Solikin. Mas Solikin nggih. Iya, ngene padha ngono kuwi. Ah beda nek iki ketoke klecam-klecam. Sik, nggih, Mbak Elisa aku tak nyuwun tulung ini Mbak Misaki ini kenapa kok moto nulis. Gimana sing luwe paham? Apa iki? Mau dinaikin apa enggak? Enggak, diterangkan saja. Oh, diterangkan aja. Iya. Mbak Misaki ini kan sedang meneliti tentang wayang. Hmm. Terutama dalang perempuan penelitiannya. Nah, iya. Dalang perempuannya itu salah satunya saya. Terus saya itu kan selain dalang, saya lebih sering jadi bintang tamu. Jadi kita membicarakan tentang era ini, kenapa kok sinden berdiri, terus bagaimana komunikasi sama dalang, apa yang dibicarakan. Nah itu direkam sama Mbak Misaki, dicatat, dijadikan penelitian, salah satunya pagelaran panjenengan Pak Yoyo gitu. Jadi saya jenengan ini untuk materinya dia? Materinya Mbak Misaki. Dia wani ngetoknya duit piro menurutku. Nah, gue wani bayar piro. Cuma ya bahasa Jawa. Dong ora bahasa Jawa. Eh, dong iki raketang setetek-setetek iro do nyantol. Setitik-setitik. Setitik kok setitik. Ngerti. Bahasa Jawa ngerti ya? Oh, tapi saya ngoko-ngoko. Wani bayar piro ngerti ra? Wani bayar piro ngerti artine ra? Nah, kowe wani bayar piro? Wani piro? Enggak, ini yang jelas dia malah membantu kita menjadi mempromosikan budaya Indonesia di mata dunia. Kemarin habis dari Filipina juga menceritakan tentang wayang kulit, diseminarkan, diceritakan di Filipina, juga dapat apresiasi bagus se-ASEAN. Wah, gitu. Yang diceritakan wayang kulit Indonesia. Wayang kulit Indonesia. Oh, tepuk tangan untuk wayang kita, Bapak Ibu. Lho koyo ngono kuwi. Nanti tekan ke Filipina bareng orang. Iya. Ayo, coba kayak apa? Haji Lencat, Mbak Catin. Nggih. Heeh. Nggih bawa. Pelok. Hah? Pelok melawan. Pelok, oh iya. Coba kayak apa? Nggih bawa apa? Nggih bawa. Mbak Ngatos sih nggak bawa orang, nek cara kowe aku mah. Biasanya biaya hitunganmu. Nek 200 orang. Nek Mbak Ngatos nganggu. Dan sinden matre tenan iki. Kula manut panjenengan nek langsung nggih langsung mawon nggih. Oh ya wis. Niki jame pun mepet. Ora isih jam lho. Iku iki urusanku ngopo kowe muni mepet-mepet lho. Mengki tak critane mboten butul. Lah ngene kok nggih kentrungane rampung kok ya. Ya wis lek langsung monggo ayo coba kaya apa. Mopat. Ayo nggih. Molo molo cirolo cici cici ayo ya to jogeti lho ya ora ketang mung dadul dadul ayo ngece ngece trene dadul dadul padha iki lha aku nyawang kowe jogeti alah alah kaya ngono tek larang men gundul ndul bar kuwi terus ngene ngene iki lho sing marahi wong penasaran ya ngono kuwi dadi jogete sithik ning piye ngono lho daripada layak. Banter ning ora menikmati layak ya Pak Dasar langsung sedekep karo wabukan main salah satu bukti ah iya bukti ya matur nuwun nggih Pak tesih wungan nggih nggih pokoke nek kula dereng mantuk njenengan nggih mboten nangsal kondur terus ngopo hubungane apa ya ngopo mbak menawa mbak menika nggih tembes bensin ya. Ora tenan. Aduh, aduh. Matur sedah nuwun, pokoke nggih mak pun peparing rezeki dateng kula lan kanca-kanca. Nggih. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Santoloe kanca-kanca. Iya. Monggo bajing loncat. Yo.
Are din ye. Becing lancat. Kasadayana urip datepiten. Undi dateng kai kadya dasaparwa. Alangkah Raja Prabu Dasamuka. Narsen Sang, bakti tinggal nak.
niku. Apa? Bareng aura tatin lho ini nakalin lho. Aduh aduh. Piye ngopo endi to? Endi ndelok? Alah ojo. Ora weruh. Senengen kowe engko. Madhepe rono mbok madhep rene aku ben weruh. Ora nglak apa wayang golek bae angel tim. Penak wayang kulit. Hah? Wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki. Eh jane ya penak wayang golek lho. Lah dadang ngrogohi koyo ngene iki. Ora malah mlebu ora dirogohi ora iso obah teke. Ngono kuwi. Mulane wayang golek iki anu to, jogetane rak mengene-ngene iki to. Heeh. Pergane grisi kuwi. Grisi apa? Ih, ngono lho. Pergo diraga ya. Ngene ya tindak. Pergo diraga. Iya. Soale kan di Ayo, ini janjane ngene iki ora porno lho, Tin. Lha nggih. Kuwi rene buktine ngene iki baru dibuka ora nek apa-apane lho. Oh iya. Kayu, kayu. Kayu ngene iki. Ngono lho. Nek wayang golek diraga ora nek apa-apane. Tek ngenamu sa. Eh? Eh? Cuma menawar tak rogoi sih. Kau yuk gelem tadi wayang golek ngono. Pamane pas Pak Yoyo orang gowon dilah golek an isu-isu ngono kui. Pen jejer ya Pak Yoyo ngene ki. Oke. Soalnya trisine nakal nyekel ini tetep di ngono lho. Ora aku akan dari kaos tangan to lek awakmu kui. Lah ngapa? Lah nanti aku najis. Padake apa najis? Cek iki Dazal Apiten, Mbak Umi Hafifah Apiten. Ayo Mbak Umi. Ya cek, ayo iki ket mau kok ora ditampil lae lho. Bintangnya. Mbak sing ape-ape mesti tak kerek-kerekne kok malah. Ayo kerek-kerek arep dhewe arep mburi dhewe. Digawe keri to kok kerek-kerekne. Keri. Iki cara mblitar dikerek-kerekke. Dikereki tekan dhuwur ngono kerek. Iya. Kengenjang Mbak Umi, suka ngenjang Mbak Lisa. Lah wis gedene sakmene ya Mbak, nek ndelok ning nggon YouTube lak ya isih cilik kae lho. Bener. Saiki wis sakmene. Umure wis pira saiki Um? Sekarang 20 tahun. 20 tahun. Mbak Umi wis iso gawe cah cilik ya. Tati ini rusak tenan lambene kowe. Eh, maksudnya biyen cilik saiki iso gawe cah cilik ngono lho. Lah gawe cah cilik piye maksudnya? Ngajari, ngajari cah gendong-gendong cah cilik iki wis iso ngono lho. Wah iki. Tu ngono rasane lambene tate niku kudu dipondhokne iki kaya. Ngapa to? Lah ya kon jenenge apa nek momong adine apa momong nek gawe cah cilik? Ya ora, ya momong ya momong gawe cah cilik, gawe cah cilik ora. Nek ya iso ta, Dik? Insyaallah sak. Lho iso. Ah, ya syukur tak Om lah sana perkembangan. Kita ketemu Mbak Tatin, guys. Katon madosne paculik. Oh iya. Nah, oh. Aku ora marahi lho, aku ora marahi lho. Porong nemu ta seprana seprene. Belum, Mbak. Iki biasane iki Umi omongane alus apik lho. Gimana dipancing-pancing karo Tatin rusak iki. Iki pomong bendungi Tatin iki melu terus. Walah, sindenku mesti reget kabeh omongane. Ora yo. Yang penting anu kalau sebatas omongan enggak apa-apa yang penting apa. Jangan, iya, jangan dilakukan ya. Iya. Iya. Begitu. Ayo saiki nembang sik. Ayo. Suwe ora ngetokke kae lho, Nduk. Nyidro asmara. Coba kaya apa? Karyane mbahmu mditar. Ayo. Nah, ulo tampar kae. Coba kaya apa? Sawani pangkur. Nggih. Metik seri. Ayo. Yo, Om. Matek seri angkleng daremah ana cerita tingkae jenenge
raja. Bye.